Bismillahirrahmanirrahim wa khamituha utawi kang kaping 5 sitah iku al kalbu asu sipate kalab al aquru kang galak ayo jari hutegesi ingkang natoni ngaten iki termasuk hayawan ingkang boten dipun mulyakaken nggih kula wingi wonten 6 ngaten ingkang nomor gangsal menika asu cara bahasa sing saya niku segawon ngaten. Kula sing kira iki dereng ngertos segawon dereng segawon. Jebule asu segawon lanang segawon wadon. Segawon kan segawon lanang. Nah cerita Anggring Darma. Wa kalbu utawi atu iku salah satu aksamin. Ana telu pira-pira dunduman. Ndi rupane telu hukurun suwijine asu ingkang kalah wahadu tiang kurun ikulah khilafah orang ono khilaf iku mojud fi adam ikhtiromihi ing dalem oranane mulia akan menikah ukur wanu dibalan dan sunata kenopo kotluhu matene ukur ngatene kalem al ukur wama pihi wama wamalan perkoro pihi kan iku tetap ing dalem namun utawi kemampatan minastiatin saking buru ngaten utawa bayane minastiatin nyatane buru akhirosatin utawa njogo ngaten wa hadza la khilafa fi ihtiramihi lan iki wonten asu ingkang kangge buru ngaten iki kados pasti ya anjing rusak ngaten iki anjing jaga tanaman niku nggih mulia ngaten iki gimana anjing mulia gitu lo anjingnya sabul kapi malah luar biasa ngaten gitu tapi rela ngaten gitu anjing ini pun ashabul kapi ngaten gitu nunggoni juragane lah cara nih oke ini ku sampe ke wonten lawang ya lawang mau nih ku gitu luar biasa ngaten masya Allah selama pinten 310 hari nih oke 310 hari nih oke nggak tahun nih oke 300 langkung 10 dinten nih ada ini pun dilalah waktu menikah raja ini pun raja Dekianus ngaten nih raja Dekianus itu raja ingkang bengis ingkang jahat nangin setelah dibangunkan oleh Allah ngaten nih iskan coten lah ngaten nih karena tuku ini betul duit jangan bener duitnya duit koin ngaten gitu duit koin duit logam ngaten gitu lah temenan ngaten gitu dan itu tiang ingkang dipun apa jenenge pun tumbasi ngaten gitu ini ku bingung tuh ini duit zaman kuno banget istilah ngatus tak tahun langsung ditangkap dipun laporakan datang raja ngaten gitu begitu dipun nopo jenenge pun laporakan datang raja dipun tangkap ngaten gitu dan itu dilalah sak sampun Dekianus sampun pecah sampun nilai dunia ini raja kafir nih gitu. Ini ku rajane pun sae gua kelalen raja ingkang sae nih gitu. Raja sae terus diistimewakan ngaten diistimewakan tapi setelahnya nih ku nggih mboten dangu ashabul kafir menika nggih terus seda temenah ngaten nggih seda temenah ya ceritanya pun ngaten jadi menyelamatkan diri karena kembali pun Islam ngaten nggih ambil makan diri ni aku terus umpetan nangku buah ni luar biasa dah anjingnya nunggu saking luar biasa ni pun saya enggak diabadikan nonton ing Al-Qur anjing kau mulia ni kau kan jaga nak itu anjing lah ni kau pemain bansor anjing pun bisa melupung suar go apa pemain ban tapi bansor tu menang jadi betul jamutungan lagi lo kalau orang hormati mana cor-coran jaga kiai tapi insya Allah banser yang mesti di kelasar mesti cocok mengek nih lagi ya mesti ini pun ngadain kentai pun kan luar biasa daripada anjing ngadain anjing kamu mugola tuh nih lagi luar biasa lo apa mending menu menjadi pak bagi pancor, ngaten ansor. Bismillahirrahmanirrahim wahada utawi ikilah ma fihi naf'un wa min istiyadin akhirasatin
main gimana anjing nih oke. Ikulah khilafa orono khilaf orang persulayan iku mawujud bihtiromi dalam mulia akan ada menghormati kotlihi wa lan harumi mateni hala ngaten iki niki kangge kados kados teng gunung-gunung niku napa jalanipun intinanipun tiang Sunda lah atau tiang Jawa wonten gunung niku jalanipun ngingu anjing niku kangge jaga tanaman ngaten iki supaya mboten kenging bak bagong ngaten iki lan niku mulia ngaten iki mboten kangge dipun pate tapi kula nggih tetep wedi lho wong anu ora tau gara-gara anjing kula pernah teng daerah Pompora ngaten iki mriko ngaten iki kebetulan kula ini kan apa panitia masjid niku taken gendeng ngaten iki kula mriko ngaten iki lan niku anjing-anjing lah sekitar jam 8 kula kan sarapan kula kan sarap kula mung mboten purun paling wis ngopi lah ngaten iki lho ana anjing 5 pating sliwer lho pating tongkrong ae iki anjing nang arep apa nang musala akeh temen anjing iki kon sarapan padahal sarapannya kalau iwak pokok lah gitu eh gue mau tempur lah ya Allah beti karo anjing anjingnya gimana jan ini bukan tapi penting tongkrong ada kata sekolah jenengan niku nalikani pun dahar niku ngempani kucing lah lu sambil ngomong anjingnya padahal gue nunggu di anjing daerah Pompora ngasih anak anjing itu tak kurang harta wahadha lakilapa fi'adhan mihtirami walu dibangun wamalan hayawan hayawan anjing ini lanakna kang ora ono kemanfaatan iku maujud fi indalem walau dorono lan ora ono kemanfaatan iku maujud wahua utawi ma ma anjing ini iku kalbu suki asune pasar al musamma kang den arani bil ja'ashi kelaman aran ja'ashi yes, ngalor ngitu orang jaga, orang apa ngitu andolan tok. Kelandangan. Wa mu'atamatu rabbi utawi kang den gawe. Sekelan haten iki. Imam Romli pi ing dalem mah iku adna. Temestune mah niku nggih, ma lanaf apihi wala dhararo niku nggih. Anjinge pasan niku. Iku muhtaramun den mulia dan muliakan cara awalnya Imam Romli lah yang kangge berpegangan. Paya harum mongkon ya haram apa qatluhu mateni mah. Wa inda syekhil Islam. Lan ing dalem mongge syekhul Islam nggih Imam Ghazali nggih. Aya jusu. Syekhul Islam sih Imam ani nggih. Ya Allah. Wa ya jusu menang apa qatluhu. Qatluhu mateni mah. Ya jusu benang apa qatluhu mateni mah. Fa ing kana mongko lamun ana apa alqalbu asu iku akura. Kala walakin pihi tetapi niku ing dalem akur. Nakun utawi kemanfaatan sunnah. Mongko den sunataken apa qatluhu mateni akura. Tagliban krana menaken dijani bi dharar marang arah-arahe bahaya. Ya kudu nyapot mateni ngaten iki. Osa disuha utawi kang kaping berarti anjing wonten tiga yang kaping pindah menika anjing ingkang wonten kemanfaatanipun menika kangge jaga tanaman ngaten iki utawa kangge mburu ngaten iki ingkang kaping kali tidak ada kemanfaatanipun babat pisan dengan dolan-dolan tok anjing pasar ngaten iki anjing Pak pasar ingkang kaping tiga nggih anjing ingkang gak ingkang kalah niku ngaten iki anjing be dibagi macam-macam. Wasa di kriteria ana kriteriane Imam Nawawi hebatnya Imam Nawawi banten ini wasa di suha utawi kang kaping 6 sita iku al hinziru celeng mawate hinzir iku hayawanun hayawan khabisun ikang jember kaya kolulan den ucapaken opo ana temestune hinzir iku haramun haram ala lisani kulli nabiyyin ingatase lesane saben-saben nabi ingaten iki. Lah anjing miturut Sukino malah halal nggih ning ngendi pamane. Sukino. Memang teng Al-Qur'an mboten nonton tapi kan hadis kata ingkang mengatakan bahwa anjing menika daging anjing menika ha haram. Kurang tahu. Asukino. Ora tau maca hadis ya tapi ditantang nang gamer Suki kata nggih Mustamar niku kawana kita Bukhari malah minggat.
Tapi sedihnya pun ninggal gitu. Tapi anehnya itu Sukino, anak gue belum ziarah kok. Padahal ngelarang ziarah. Ziarah. Sukino dia pantas pokoknya ganteng ngaten nggih. Ya pintar ngomong ngaten nggih. Terus politiknya pintar ngaten. Dakwahnya niku lewat para bupati, para gubernur ngaten nggih. Nah, niku sederenge niku gitu, gubernur bisa disusupin ini luar biasa. Asukino, jadi wonten ing nopo jenenganipun Solo daerah Seragen itu kata sate-sate anjing itu ke pinggir dalam masih macam bang Asukino. Bismillahirrahmanirrahim. Wasadisuha pun izin. Wayusan nutlan dan sunata kenopo kotlu humateni hinsir ngaten nggih. Celeng sunat dipun patek. Sawaun iku podo ugo kanau teyen to ono pehinsir iku ukuron galak amlau to ora amu atamati ngatasi kaul kang mu ataman ya tinoi tau jagongi hinsir ya celeng lagi zaman repek kalau melaju kan wakilalan dengan dikaget. Ya apa sing kila ya jib wajib apa qatlul ukur mateni celeng ingkang kalah wajib ngaten iki par ono tawi iki kono pangpangan suci berarti par on yusanu den sunataken apa qatlul mu'diyati mateni hayawan kang larahaken ayelati tegese mu'diyat tu di kang larahaken apa alati ditomiha kelawan wateke alati kal fawasi kil khamsi kaya dene limo piro-piro kang fasek ngeten iki tikus ning mangke termasuk waya di fawasi kil khamsi iku alati hayawan katro kang akeh kok apa khamsuha alane to jembere alati wa idza uhalan uli nglarakaken alati dirupane limo al ghurabu sucine gagak nah niku nggih gagak niku sunat dipun pateni ngeten iki alladzi ghurab layu kalu kang ora den pangan opo aladzi layu kalu kang ora kena den pangan opo alad wa wate aladzi hurab ngene iki wate hurab iku aladzi hayawan utawa manuk ba'athahu kang ngutus ing aladzi sapa nabiullah nabi Allah rupane Nuh alaihi salam minas sapilan niku nggih ingkang napa jenenganipun mangani batang-batang niku nggih gagak niku nggih dadi begitu rampung banjir mayit kan kathah niku malam mangane mayit-mayit banjir bandang alikanipun nabi Nuh mater niku luar biasa. Lah anggere di pangane niku wis repot ngaten iki saking kathahe ngaten. Minas sapinati saking prahu liatihi supaya nekane apa alati ing nabi Nuh bi khabar arti kelawan warta-wartane bumi ngaten iki warta-wartane bumi priwe ceritane ngaten kata mayit ngaten kata mah pataro kamongkon ninggal apa alati amrohu ing perintahe nabi Nuh ngaten iki lawon memberi kabar ngene iki pun carane pun banyu no bar banjir kabar-kabar itu malah lungan ini sing sunat dipun paten ini manuk gagak ini wa akbalan madab apa ala di ala sifat ini ngatas malah enjoy mengani ba orang yang ngerti benten kalian burung kut-kut dipun Nabi Sulaiman wah Nabi Sulaiman waktu niku geram lho ini kut-kut mengdi ngatain gitu orang keton, awas anggar keton, ngatain tak sembelih. Iku Nabi Sulaiman ngatain waktu ini tafsir kan ngatain sini itu. Lah temenan ngatain gitu, barang dengar pleper ngatain gitu, membawa berita ikang luar biasa ngatain gitu. Pak Raja ngatain gitu, kalau niki saking negari Sabah ngatain gitu, negari Sabah. Jebule ada seorang ratu. Ingkang ratuni pun kalian para rakyat pun nyembah serengenge, nyembah serengenge. Oh ya wis, anda temenan, kuat nyetek gawe surat, ngateni gawe surat. Wonten ing surat An-Naml nih lagi. Innahu min Sulaiman, wa innahu Bismillahirrahmanirrahim. Allah ta'lu alayya waktu nimus. Dipuntel, wis nana tujuh guna. Wah, tujuh guna kan pas awan-awan ereng-ereng berdua, ngateni.
siang bolong ngaten iki. Lah niku Bilqis lagi ngotong-otong iki. lagi istirahat ngaten iki critane pun. Lah di lungisu surat nang manukut, kut-kut ngaten iki manukut kutnya iki. Lah kaget ngaten iki, begitu kaget ngaten iki. Lah niku ngumpulaken bala tentarane Ratu Bil, Ratu Bil. Iki kepriwe urusane iki? Ah gampang lah. Awak kadae kan sugih jare ngaten iki. Awak kadae ujare ngaten iki, ujare su. Sugih ngaten iki. Temenan ngaten iki. Lah salsingipun Nabi Sulaiman sayembara. Sayembaranipun sapa sing bisa nggawa singgasanane Ratu Bil, Ratu Bilqis ngaten iki. Seorang jin, jin iblis namanipun nggih. Ya wis sak derengipun jenengan cengkat saking kursi ngaten nggih niku singgasana pun tengah jeng. Niku ada seorang ahli ilmu ngaten nggih ahli hikmah. Sak derengipun jenengan kemedhep pun tengah jeng pun jenengan luar biasa niku. Taman singgasana ning kursi ning ngaten nggih. Kursine Ratu Bil. Wah kalah lah Ratu Bilqis ngaten. Ratu Bil gumun teng kerajaane pun Nabi Sulaiman ngaten nggih. Niku marmere niku nggih darane kaca kaya banyu ngaten sehingga Bilqis menika cincin-cincin waduh kaget ngaten nggih niku wis apik iki luwih ngapiki mah luwih apik mali ngaten lha niku ketinggal bahwa Bilqis menika sikile jebule akeh rambuté wong anu cincin-cincin ngaten nggih setengah serius Bilqis menika turunan jin ngaten nggih turunan turunan jin tapi niku biyunge niku dadi dukun ampuh niku nggih dadi dukun ampuh. Jadi dukun ampuh ceritanya pun. Jadi Ratu Bilqis para punggawannya luar biasa. Nah, terus sajengi pun dipun garo kalian Nabi Sulaiman. Lah caranya pun wonten ing tafsir Jalalain niku ngijali rambutipun ngangge apu niku gamping niku. Ya wis ngono. Dadi ilang Bilqis ayune pun ngene. Ya Kak, kalah karo Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman raja ingkang luar biasa. Luar biasa. Dadi wonten raja ingkang ageng ngaten nggih ingkang Islam menika dikenal Nabi Sulaiman kaping kalih menika Raja Dzulkarnain ngaten nggih niku raja Islam ingkang ampuh menguasai dunia dalam biyen ngaten nggih. Lah ingkang kafir menika Syaddad kalian Syadid ngaten nggih. Syaddad itu kakang adi niku nggih. Wah niku membuat surga karena sering membaca buku-buku bahwa cerita surga ngaten nggih. Temenan boleh di tempat ingkang pas ngaten nggih. Niku mawon nang jaman sing ngene tukangipun setiap bagian baru 1000 tukang. Pokoke tukang kayu 1000 ngaten nggih. Tukang batu 1000. Niku pun dados ngaten nggih. Pun dados indah sekali damel surga ceritane Sadat kaliyan Sadid niku ngaten nggih. Temenan. Lah dilalap tilik ngaten nggih wong wis dadi ngaten nggih. Ngaten nggih. Beberapa tahun bangunipun ngaten nggih luar biasa saya niku di tengah-tengah perjalanan oleh Allah di gunung ngaten nggih. Dilah dipun pateni kalian Gusti Allah mboten mendaki ngaten niku sedasane raja sing juga bengis kan. Ana Dzulkarnain ya mau Islam genah lah di bawah Dzulkarnain menika niku wonten Nabi Khidir ngaten nggih. Nabi Khidir. Nabi Khidir kan dipun paringi tugas ken nopo jenenganipun nggonteni pengawan sumur ha pengawan hayat ngaten nggih. Dan dilalah niku Nabi Khidir sing mendaki minum dadi tekan sik asik sugeng niku. Luar biasa. Pun. Ingkang lajengipun yusannu qatlul mu'dhiyah ngaten nggih. Oleh kauniha la tabu syuruma amamaha. Pun layu kalu wa allati ba'tha Nabi Nuh ngaten nggih. Patalo kamong kau ninggal, sopo Allah dia merintai Nabi Nuh, wakwal madep, sopo Allah di, opo Allah di, ini huram ini baga ala jipat yang ibadah. Wahid atulan manuk betek. Manuk betek sih yang apa ya kelalen? Ya manuk betek lah. Ada apa tuh? Wala akrobulan kala jengking, sunnah dipun pate, pate nih ngatain. Termasuk manuk labet mbok ya. Kalah ora kok. Ing niko sing mohone anggur kandange kayu pring malah bisa rombol gitu. Manuk bedet ning. Wa akrabulan kala jengking ngaten nggih. Walaha. Walalan iku kade apa? Kita ahwal akrabah samanya tu anu akrab ngaten nggih.
Awal ala iku kade akrab ada lagi kala cengking tamannya tu arjunin utai walu piro-piro sikil ana walu nggih pernah ngitung dereng dereng nggih gen kula niku anggar ketiga ngaten nggih wonten nang pinggir gunung udan niku sok kathah gede-gede pan kula pernah pas jekong nang risban ngaten nggih teng pas sikil kula ngaten untunge ora ngantuk nggih untunge ora ngantuk ngaten lah dereng tamu niki rendeng niki ngaten nggih dilalah kula bar maghrib niku ujit ngaten nggih kula pengin wudu nang omah pengin wudu nang omah bar mlebu mlebu grana kula jengking nang apa wonten tapi ngaten arep wudu mulai jengking kula patene disit ngaten nggih patene disit sangat gede tapi sing lebih niku jane tambane penak kula paringi tambah kala jengking atau napi sesuatu ingkang diantup lah napa nggih tawa kenging paku paku nieng nih ugi ini u gampil tambah nih ngadain nih pernah kepon ngadain semua orang sakit ngadain niki tapi tambahnya aneh tambahnya aneh tapi mujarab niku wis tajribah bola balik dipun tamakan dilalah cocok ngadain umpamin niki ingin bawa menari ngadain nih bawa sedulurin apa niku jadinya nganggo minyak nganggo minyak kentik lah nih ugi tapi sing ditoletin niku barangnya ya barangnya iya. Lanang ya lanang kok wadon ya batuk kene iya. Kemarin niku dilalah mari ngaten iki pernah dulur kula niku namene Mbak Samin niku wong tukang gunung niku kecakot kalajengking niku nggih niku diparingi ya mantep mboten abu-abu terus manggul pernah ya mantul nih, tapi pun buatin aku kalah jengkin, tapi aneh terutama klinis ini aku saya itu ini aku tambahnya kan mau sudah mau bunuh kan aneh nih kayak aneh tapi mujarab orang logis sih yang ketemu yang ketemu orang ketemu akal dokter pun udah bisa aneh itu pernah kecocok yang gini apa jenenge sik pembangunan masjidnya tentang cukrek ngaten. Yo kenang paku-paku nie ngaten nggih. Lha ben ora paku nie kan abu nggih. Niku jan langsung ngaten nggih. Lihat lengah kelentik ngaten nggih. Wis barange niku jan isuk-isuk bisa menggawe mani blas ora apa-apa. Barange diisi tempat kiai. Dioli ini. Barange sing dioli ini. Mereka juga terlalu paham kayak kunjung idhar baik kunjung idhar kayak ikut sertaan balangnya itu di mana kan mau kayak ini mamaman teh sing tepat cocokan mungku ini sing dioleh barangnya sing dioleh mau kok jeng lewe-lewe ya helm jangan Ekuador berarti jidate kayak gitu helm Ekuador helm patuk helm baru paham dok kan manang wadon sing kekaene. Ngaten masyaallah ngaten. Tapi saestu niku. Ya Allah. Langsung cewek arti oli niki. Wa aina. Tapi mata lorone. Wa aina tasnya ini. Wa aina. Utawi mata matong kalau jengki mripat. Wa aina. Utawi mata lorone akrab niki. Iku pidohria ing dalam gegere akrob lu matanya geger nggak orang tahu memperhatikan ini walida lan krono arai keki niku nggih pidohria ainaha pidohria yukolu ucapakan opo ana tentang akrob iku umya ubuto nanti jadi lakunya mundur gih lakunya mundur yang melakukan kadang-kadang mengalap tapi akan bukan mundur niku likaunia krono anane akrob iku la tabasyur ora bisa meruh ora bisa ningali opo akrob main perkara amamaha kang ono ngarepe akrob penak nggih dadi ngarep mengguri ngene nang geger matane nggih taldau ngantuk opo akrob watak lamu lan nglarakaken watak lamu lan nglarakaken waktu limulan lara akan opa akrob ilaman kang lara akan temenan syadidan kang banget luar biasa nih tambahnya penak mau nih luar biasa
Dapsane ka abu saged nggih. Okay. Abning mamaling kala jengking ingkang alit, ingkang ra dibening nggih. Okay. Mm-hmm. Ing cilik niku luwih ampuh maning nggih. Sing bayi nangit kelapa nih kan? Kelapa bu. Aku lebih luar biasa nih bu Puanas. Pulang. Ini aku ceritanya pun nggak tahu. Pernah dulu teng pondok nih bu. Tangga pondok nih aku kenging nang kandang wedus nih om. Dilalah. Kenging kalajeng cilik nih masih mandan bening nih om. Mandan coklat nih om. Aku lo gedah waktu racun. Tapi waktu apa? Penyedot rak. Racun tapi waktunya waktu berdek ya tadi. Praktekakan ya tadi. Temenan ini nyedot nih gue. Jadi maksudnya pun kalau tempelakan teplok nih tadi. Ini ku mboten dawah. Nih tadi mboten dawah. Kamu nih gue. Begitu enteng racunnya langsung tiba. Nih gue ya alhamdulillah nih tadi. Ya mboten sakit nih tadi. Ya abu saipet lah nih tadi. Mboten aku nemen nih tadi. Tapi sendiri terpakan kondi benai malah dihilangkan. Kalau panjangnya tinggok ya, gitu. Tapi aja dihilang-hilang malah dihilang-hilang. Bocah. Fidohriha. Walidalan krono impone nanti. Walfa'rotulan tikus. Nah sunat ibu bunuh nanti. Wajati fa'roh iku alati hayawan. Amidat ingkang necu. Ila nopo jenengane. Hibali sapi natit marang tampare perahu nanti nih tampan itu tambang nih lo kadang-kadang kabel motor beti pangan ini tikus nih di pangan ngacasan lebumeng jero motor kan jero motor grand nanti lu gini orang tikus ilah hibali sapi natit sajidina marang tampare atau tambangi perahu nih Gusti kita rupanya nuhin nabi nu malang grogoti nih pak adha mongkoling metok opo alatin pak roh ing menikah hibal nanti wakodat lan ngalap opo pak roh nanti alpatilata ing nopo jenis uceng nanti uceng nih gue nih udeles udeles kangi damar nih gue litu hariko supaya ngobong-ngobong pelatih albeta itu umah edon halimali bodoh kalau mau ini lu ngatain gitu sing ambitet ila jibeli sapi nanti saja di kadang-kadang bisa mumpuniku gitu yang tikus katanya gitu pak amaro merusak lah katanya itu nyungung lu merusak ngatain gitu tapi jadinya ketuanya nih gitu ya ini ku kaya bong ngatain gitu ngatain gitu wahua niku napa jenenganipun anggar wonten ing burdah niku nggih wonten ing kita burdah niku sing senengane Mbah Said akhir niku amin tadzakuri ronim bidhi salami masadada anzaro min muklatin bidami am habatir lan niku mangke teng bed nomor pinten niku wonten humul jibalu fasal ankum musadimahu niku 7 bed niku dipun serat ngaten nggih dipun serat ngaten nggih sasampun pun dipun serat sampai pitung belan pasal al-humul niku humul jibalu pasal wonten ya pertamanya humul jibalu ngaten nggih sampai 7 bait 7 bait niku dipun serat niku kangge tolak tikus ngaten nggih kangge tolak tikus ngaten nggih kowe jasan niku saya Mbah Hisam ya saya Mbah Hisam Bahasa melamannya si kobil itu, nggak kobil. Orang aja setuju. Masih anu nggak kobil. Orang aja setuju. Tempat pojokan nggak nangis sakit nih kan, nangis sakit. Niku kangen serana lah. Jadi cerita ini pun nonton kita burdah. Niku ingkang gada tikus puniko Gusti. Ya Allah. Niki lapor karo Gusti Ab, wong ikan gadah, lapor ingan gadah. Iki umpamakan seperti anjing galak. Jenengan mlaku-mlaku ana anjing gak? Angger langsung digebuk, ngaten nggih. Angger langsung digebuk, ya sunah jan teng mriki nggih, ngaten nggih. Angger langsung niki nggih hikmah. Angger langsung digebuk, asune niku nggih ngamuk, ngaten nggih. Sing duwe ya melu ngamuk, tapi angger sing duwe menika dipun lapori ke anjing rika galak ngaten nggih. Ya terus dicelup ngaten nggih, dicelup nang sing duwe
duwe manut ngaten iki ya ora kecangkot terus aman niku diumpamakan seperti itu wonten ing kitab Buddah syarah kitab Buddah niku kados niku ya napa-napa wonten sarane pun ingkang cara wong Jawa niku ngara iwak tapi bening banyu bening banyune ngaten. Anggrek kusum tikus kan luar biasa. Apa jalan ibu? Cerita lah, kata lah. Kalau sih tereng meru ngaten gitu. Tereng urusin raja neng tikus tereng meru. Berarti pernah teng daerah Dampasan nih gitu. Wayai ketiga ngaten gitu. Tapi karena onten toya nih pun nanem pantu ngaten gitu. Dan di dalam wayai panen pun diserbu tikus. Dan ikut tiang ingkang mirengaten seperti angin nih gitu. Lewat tikus kaya angin, itu akeh bol niku. Bol niku nggih, banget akeh ngaten. Malah wekdal niku teng Padherang tahun pinten niku, bawa mercon sing gedhe dilungaken mengpantunan nggih. Pari niku pun siap panen ngaten nggih. Malah ngoyok tikus ya. Bukan sembarang tikus apa ya. Malah teng Kroya, daerah niku kada dulur teng Kemranjen niku. Siap panen lah. Siap panen niku karena pantune pun sae ngaten iki niku damel tumpeng ya yes, nyembelih pitik barang niku nggih lah enjing-enjing mriku malah pun resik nang tikus ngaten iki niku namung dipun tugeli ya wonten dipangan dipun tugeli kabeh anggo rusum tikus luar biasa berarti ya ya lan iki toake ning ngaten iki gumul jiba ya sing ajeng praktek nggih monggo kopi dol oh Mujibal kolektif itu juga baik. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tikus. Kamakola atiba pun gih. Pak Amal mongkol di perintah sopan Nabi Kanjeng Nabi Sombong. Kanjeng Nabi perintah pikot dia kelawan mati ni fakroh tikus ni walkal bu. Aku dia tu kalaminai wakol balan ing perintah ing mateni asu al aukuro ing kangka wakol dia tu kalamin Nawawi utawi putusannya Imam Nawawi perrofi lan Imam Rofi nah ini biasa adu argumen Imam Nawawi Rofi Imam Nawawi Rofi Imam Rofi nah, Imam Nawawi tapi yang ada pendapatnya Imam Nawawi dan Imam Rofi ini kita dahulukan ini. Pendapatnya Imam Nawawi, Imam Nawawi. Lah niki makome pun teng daerah Libanon niki nama nggih. Heeh. Niki dibom apa orang yang tinggi, naung sapi niki. Nang teror dibom ada nggih. Makamnya Imam Nawawi, Imam Nawawi, Imam Nawawi. Senes Imam Nawawi Banten, senes ngaten nggih. Imam Nawawi ingkang gadah kitab Arba'in Nawawi apa Arba'in Nawawi atau Al-Qarun Nawawi ngaten nggih. Wah kalane pun kata. Luar biasa nih nggih. Oh dibom apa orang yang ngerti dari tadi ini kata apa apa terus ya in ak anna iktina ahadihil fawasik ini iktina waqad yatu kalaminaw iku anna iktina hadhil pawasiki niki teman setune ngingu ikilah barang ingkang fasik alhamsi kang lima iku haramun ha ngingu anjing galak haram ngingu tikus ngingu ketunggeng ngingu apa sih tikus hamster ora haram ngaten ngingu gagak ngingu gagak ngingu haram gagak kiriman ya. Mobil kiriman mobil ada betul apa nih wakadalika lan iku kaiti haram alhamku butuh utawi kemlandingan siapa garanggati nih garanggati ngaten garanggati Pahia mongko tawi an kabut iku min zawati sumum tengah saking hewan kang duweni racun utawa upas niku nggih. Medeni niku ngaten iki. Kama kala toli ngendika sapa al atiba piro-piro dokter. Niku lamate niku nggih.
itu mengandung racun itu bahaya. Wain kana lamun ana apa nasjuha anamane niku wau kabut ngaten iki umay anamane niku iku pohiron suci ngaten iki wain kana senajan ngaten iki wain kana senajan ana apa nasjuha anamane ankabut iku pohiron suci tapi mengandung racun. Nah, ora usah dimoni wong apa iki payu ora. Angger niko lah apa senengane? Walet lah nggih. Walet lah niku nggih. Wa kasir utawi wong akeh. Mila awam kae sing pira-pira wong awam iku yang tani nyegah sapa katirun. Mingkot liha saking matene angka. Angka apa? Tapi ngaten nggih. Mereka kena macam-macam ngaten. Ora ilok dhewe wong tuwa. Di anda kalau teman setune angkabut iku asat nusuh ngaten iki urip ngasat ngaten iki nusuh apa angkabut pipa milghari ing dalam cangkeme guwa ala nabi ngatasi kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di misalnya pun kain mboten kain dipun pecah ini niku menyelamatkan kanjeng kali kementul sepanjang di bentengnya. Kementul siapa bu? Kebetulan ya karena sawang itu. Sawang. Lama-lama. Jadi aku sejenis ya. Tapi kementulnya bukan apa-apa nak. Iya, bukan apa-apa. Tiga mah orang. Sawang tu rasanya. Sawang. Rancu orang tengen. Ya kerakat ni tu di gua. Aku masih lancar maung kali ya. Nah, iya, gua nggak rangkati lancar maung. Oh, lancar dulu itu. Betul. Orang kuning. Spiderman. Juga. Ya macam-macam lah jenisnya macam mana. Kayak model. Iya. Ya menung sampai warna-warna gitu. Anak sing pendek, anak sing dewa. Sing lemu. Sing beracun apa? Sejenis. Sing lemu. Lancar maung. Lancar maung. Sing lancar maung. Kambo obat singkot zaman biru ya. Iya. Dibakar. Dibakar di sangan. Wah ini kan bewok lah. Bismillahirrahmanirrahim lancar maung. Wong Sunda memang. Singiran nih ugi. Karena nanti singiran. Singang lemah. Bismillahirrahmanirrahim. Pak Ingka nampun. Wayazamulan wajib ngalahan. Ingatasi ikilah li anaha asyad fi famil ghar opo ala yadbah yen layudbah yen to ora den sembelih opo al hamamu manuk darah mu manuk darah ora pernah dipat sembelih no li anna opo temani hamam iku asyad asyasha yu asyishu katan gi asyasat ya mau niku sini kali gi asyasat nih gi itu asyad nih iku asasa nusuh apa hamam adon halemali podo karo angkabut fi pamil ghar ni yogi manuk dan ala pamil ghar ingatasi mau cangkeme gua jadi manuk darah niku menyelamatkan angger cecek niku sunat cecek niku sunat dibu bunuh karena cecek niku nalikanipun Nabi Ibrahim niku dipun bakar kalian Raja Namrud ngaten nggih niku malah ngiliri niku ngaten nggih ngiliri bahkan Kanjeng Nabi dawuh ngaten nggih anggere matane cecek sekali bunuh sekali langsung mati niku ganjaranipun 100 ngaten nggih 100 ngaten niku karane untuk cepet dok tolong kucing tolong kalian nalikanipun Kanjeng Nabi wonten gua ngaten nggih wonten gua Hira niku nggih wonten gua Hira ngaten kalian sahabat Abu Bakar lah ngangkabut ngaranggati niku malah dambel umah nutupi Kanjeng Nabi ngaten kalian darah niku cecek malah moni nido kena ngaten nggih nido kan bawa niki wonten wong ngaten nggih meng
Surokoh nih ngira bala-balane niku ngaten niku rokok. Niku nyingiti banget lan lo sunat dipun Bu. Gunung. Alasan yang kedua nggih wau nika. Nalikanipun Nabi Ibrahim menika dipun bakar niku malah ngiliri damon. Lebih ada ke 30 meter ngaten nggih. Mula ahli syurga benjang ngaten nggih. Sedaya kala wau menika rupanipun utawa inggilipun menika 3000 meter. Ikan tuh somen, duri lo, duri ingat ya, racing ender jiran paman, jadi nolok, ikut mangke 30 meter, tapi seimbang ngat lagi, orang kau 30 meter cungkring orang, proporsional, gagah lah, mau nggak pakai sisi mana tapi 30 meter, orang, saya ingat petai, ya atletis lah, ikut, proporsional. Jadi lah, kenapa ngaten iki? Pasti ngaten keterangannya pun. Pasti nggih. Di arane iku lanis batala ngaten iki. Tidak bisa dibandingkan dengan dunia. Iya, ngaten mboten saged kan. Lha nang kuburan wonten ing kitab kok lali kitab iku lho jelas maca ngaten nggih. Niku tiyang ingkang saleh nalikanipun wonten ing alam kubur menika ngaten nggih. Niku langsung dipun jembarakan kalian Allah 200 meter persegi ngaten nggih. 200 meter per set pergi ngaten gitu. Lah umay atim ambil lebih kalah kurang 200 meter 10 meter belangka abangnya ngaten gitu lebarnya 16 meter nah, lapangan bola niku namung 90 sangang gitu. Nggih. Ah, Pak Guru nggih. 110. Hah, pira? Nggih 110 dugi 110. Nggih, 110 lebarnya 110 panjang. Panjang asik gede nang kuburan Mas. Padahal mau. Tapi kan alam iku alam gaib. Virtual alam gaib. Yang mengetahui nggih tiap ingkang berubah datang alam gaib. Dia ingkang kasyaf ngaten nggih. Mula zaman pun Jalaluddin Asyuti kalau nanti cerita kantor saking benteri pun wayai pun ngaten nggih niku dilarang tetanggan kalian tukang gali lubang selama 30 tahun dipun tanglis ngene kang jagongan karo nyong cara teng mriki ya udud-udud lah dilala pada nang batu nih wong wayai ben benter sumuk ngaten nggih sumuk oh nggih Mbah ngaten nggih temenan udud-ududan acara wong kene niku ngopi ngaten nggih dipun tangleti ngaten selama 30 tahun menjadi tukang gali lubang kubur ngaten nggih ada cerita apa yang paling aneh ngaten nggih temenan kula selama niku 30 tahun ada dua keanehan ingang kaping sepindah menika begitu gali lubang ngaten nggih pun cekap sedetik sepengawe lah ngaten nggih cara umumipun jaman biyen ngaten nggih lah niku niku wonten lubang kecil ngaten nggih lubang kecil tapi wonten barem kula buka niku wonten tiang tongkrong ngaten nggih wonten tiang tongkrong lah niku biar ngaten begitu tapi nggih menghadap dateng nah apa meja ingkang meja menika isinipun macam-macam hidangan ngaten nggih jerene tukang gawe lubang lho kowe wong apa jin kowe wong apa apa jin ngaten nggih jawabipun kula tiyang ngaten nggih kula tiyang ngaten nggih tapi mboten tau niku tutup-tutup sumuk kenang hawane yang dun dunya kan itu niku mbah ngaten niku utomo luar biasa lah ingkang kedua niku mbah kula niku gawe lubang nggih pun jero sedek sepengawe jebule akeh pakune bengkong ngaten nggih pakune bengkong kula kumpul-kumpulaken sehingga sekantong ngaten nggih kula jujugaken teng tukang pandi ngaten nggih niki tukang pandi mboten saged panasnya saat itu tukang las niku panasnya pun mboten sebanding babar pindah mboten saged melengkong babar pindah ngaten nggih luar biasa biasa ngaten dadi niku paku ae kok tetep paku nyiksa wong kuing-kuing niku keanehan luar biasa niku nyanding meja panganan kurma kata-kata
luar biasa, luar biasa. Buatan cerita kan nonton niku nggih. Nalikane pun pun dan tuyo damel selamatan ya. Damel selamatan. Ngaten iki. Pangalan macam-macam ana wonten negeri wana apa mana tetek bengi. Mangke nggih. Wonten ing alam akhirat, alam kubur niku nggih. Tapi nggih panganan pun dipun walik nang Gusti, nang Gusti Allah. Mula kula seneng ngaten iki. Wong biyen niku mboten purun napa jenenganipun selamatan garingan mboten purun. Ya masak ngaten nggih, masak ngaten. Ceritanipun mungkin zaman biyen wonten tiyang ingkang kasyap ngaten nggih. Dadi anggar selamatan nganggo berkat garingan niku nelangsa ngaten nggih. Nah, ya sing kenduren ben nelangsa lah. Kadang-kadang padang ora ya. Kan omah ana undang penduduk, penduduk ya sing motor kena jang liwet malah. Hari koma beras. Beras kula nate ngaten iki. Ku pengalaman ya Allah ngaten iki pengalaman. Wis ora usah liwet lah. Ora usah di liwet ngaten iki. Ana pengalaman. Kepuasan terung partai. Tapi KPKP ini aku pakai kata semua. Jadi tetap kulo keluarga kulo gitu. Masak ngaten gitu. Harap di pangan kulo orang urusan. Tapi ya pangannya sih enak ngaten gitu. Sih enak ngaten. Artinya pun berasing ya coba beras dulu cuman biar lah. Nih kan cuma terlontar ngaten gitu. Ini enak ngaten gitu. Kopi ngaten gitu. Jadi main tipa berkat itu luar biasa ngaten gitu. Mulok kayak Gus Bah Penisen gini, aku seneng banget anggur konmangan berkat itulah yang menjadi daging ngaten nggih. Ya termasuk Gus Mapik, ya mboten Gus Mapik lah niku saking Kanjeng Nabi, saking Kanjeng Nabi ngaten nggih. Kanjeng Nabi niku nalikanipun puasa Senin niku kadang tangga teparo niku sami menyediakan panganan ngalah berkah. Lah begitu wayahe maghrib niku sami ngaterakan ngaten nggih. Ngalap berkah ya semasanya itu pakanan lah ngaten gitu. Nah kan Nabi didongani Allahumma barik lana Nabi maru saktana ngaten gitu. Cara doa seniki ngaten gitu. Allahumma barik. Dan itu mulu teng Jawa itu jadi berkah. Jadi panganan ikan sampun dibus beri doa ngaten gitu. Ini ku luar biasa. Seandainya menjadi daging maka tumbuh atau tumbuh daging kita atau anak kita. Jadi melampaui ingkang saya ngaten gitu. Rukos garingan, kulo mboten pati setuju. Bayang kecuali ya wis anggar mitung dina ngaten nggih. Napa sadaripun 1 sampai 7 hari wis kurma dan wis mati kalanan dipun petani niku. Anggar masane pintung dina 40 hari ngaten nggih. Satu dinten perkatan mentah ya corai lokta. Corai lokta. Masak ngaten nggih. Dipangan. Mangke ingkang wonten ing kuburan ku senang, mata kisah senang, luar biasa. Bismillahirrahmanirrahim seketik malih, kan di malam pertama mati barang. Masalahnya udara nih. Amarona. Kopi kalah mebak deh. Lati kotab ing dalam pangan di kandis neng ulama, anal an kabutar. Utawi temes tu neng garang gati, ikut dorbani anoloro. Itu sumin. Dewi cini ngarang ngati kang dueni upas wahuruhu landiane rusumi anasing de upas anasing ya maulah wakal asatilan iku koyo macan nanti gini anam ru utawi macan tutul nanti gini sami nih gue hukumnya nih gue hukum dikasrin nun kelam kasrin nun nimbru wa iskanil min nimbru nanti wawa sabuon wawo tawi annamru to nimru iku sabo'on sato kalah ah basu ingkang jumbar macan tutul sih macan ya tutul gitu wa ajro ulan lebih kendel minal hasad tenimbang mak macan biasa nih mungkin apa nggih lebih kalah pak ya melayunya banter ya khatalipu beto opo lawan jasadihi beda-beda opo lawan jasadihi warnane jasadi annamru ya totol-totol sih wadi bulan asu kalah ngaten iki asu ajak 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 sigalah sigawon niku sigawon lanang sigawon nggih sigawon lanang kok sigawon lanang yo lanang iki asu
pasir sing kelum ngalu kaya ini kok zaman ben asuk pasir pucang nih ugi asuk pasir asuk pasir pucang ini kok tak kenal sangat nanggap bulan Muharram bulan Syura nih ugi zaman ben gua alit nih ugi ini kok cerita ini pun onten gua nih pun ngatain nih onten gua ini pun kalau titik-titik onten gua nih pun ngatain jadi melepet nih kok ya wis aman asuk siluman nih ugi kata tiang riam biasa nih gua wah gua ngeris nih kok ngaluk meteli banget nih kok suaranya ketonnya tentang mereka tapi asunya tentang asu ajar gitu gitu. Waktu bulan apa ya betul betul anggunga wawa hayanun kopi sutan giling. Waktu bulan hayawan tub tub nana tanggiling. Betul betul al muhmalah. Wawat itu iku hayawanun hayawan kopi sutan ikan jember. Wan nasru lan manu garuda. Wan nasru lan manu garuda. Wawatian nasru iku minatoyir tengah saking manuk aljari ingkang natoni wah nggih garuda kan manuk elang lah nggih elang mau bung manuk elang alir gitu wah iko bulan manuk alang elang nih kok alang alang ngaten nggih wawate iko iku unsal jawari watune hayawan kang natoni ngaten nggih wal syahulan wal wazahu lan cecek nih oke cecek sunat ruwela niki konten ruwetakan warwal ruwetakan sopo muslim wa muslim annaman temestine wong kotalakan matene sopo man al wazahu ing cecek pi awali dorbatin ina kawitane pemukul langsung mati kata Allah nah ini gini Allah mau penulis sopo muslim Allah man mi atas tadi ing satus kebagu datang mereka wonten gini nah ini gara-gara kasih batu saja jadi ngerti cecek kendalanya mata ini cek cecek lah orang ngaji orang ngerti no wapisannya tilan ing dalam pemukul kang kaping pindo orang mati pisan pindo pat ini pindo lagi tuna dalik ing sang andape mengkono mengkono me atau hasanah ya seket lah atau pitung puluh nih betul puluh nih 5% nawar 35 jam. 35 nawar tidak. Tapi salisa. Tadi yang dalam pemukul kagaping telu. Dunia dalik sa. Sangi sore kan. Dapet dalik ngatain gitu. Ya sangi sore mau sih pimpin do ngatain gitu. Kalau kita 35 mau di mana di sini. Apabila ikut pimpin hadis, hambul utawi mendorong ngatain gitu. Menghimbau atau mendorong ngatain gitu. Ala kotrihi ingat asa mati ini cek cek alwazak gitu. Kila tindakan le anak temen wazak iku kanat dan iki sih ono opo wazak iku tampahu niuk utawa damu opo wazak anaro ing geni ngelasa dina Ibrahim nalik gusti kita rupanya Ibrahim Nabi Ibrahim alaihi salam sembarangan gitu bunuh kira-kira 100 kebaik kebaik ah ini dari tukang matiin cecek lah yang ngejit nih oke ngingeti malah luar biasa wal ba'udulan wal ba'udulan lamuk lamuk ngatenggi lemut ngatenggi lemut ngatenggi teng Jawa Timur macam-macam kula teng Jawa Timur nyamuk angger sing cilik-cilik ning mana merutu cara mriyang nggih merutu ngatenggi nek mriko jare cingklong daerah Kediri itu cingklong cingklongnya lemut cilik nih namanya cingklong ada anu ya sudah tengok gini cingklong untuk manuk cingklong lemut bahasa Kediri nih oke bahasa Kediri nih kok cing lawan nyamuk lemut wal kirodulan ketek ngaten nih kirodulan ketek mis wal kirodu tapi kirod kirod kirodun ngaten wal kirodu ikum mis lu horobin mumpamani gagah ngaten nih monyet nih wow tapi kirod ikuma sesuatu tuh hayawannya ta'ala lakukan kumantung kuma ibil ba'iri kelawan onta anu niko nggi tuma onta kirot cara niki sing gede niku teng kebo pitak tapi pitak ngaten nggi niku lara bahan niku niku anggar mau mublet nyingiti bahan niku gak kula anggar cincin-cincin ngaten nggi wano nggak kacau kepalanya teng sabin anggar mau mublet langsung teklok niku lara nepon niku nggi kalau gak ada dulur malah alergi sangat dia nggak kecakot pitak ini kok langsung abu nih kulit nih lu gue nggak pasti kecakot pitak ya bisa langsung abu memang larang banget nih dengan orang kerasa main dengan
otot getih. Wong kebo bae kan nyari moyang. Ini jaman ben kebo nih di masyaallah. Kitak nih. Jadi anggar mau bubelet langsung dengar-dengar teka wani pun boten. Boten wonten niku kitak kalih. Nah niki sunat dipun bu pateni kalih tetep ae lah kalih mati. Wa kirat nya tim kitak nang niki kitak napa wae nggih mislu rob nya tim. Wa wa ma ta'alaku bil bani hayawan ingkang cuman tenang on tanya tumak nih on kan wanahwihi lan sepadane bae kan wawa kalkuma wawa utawi ma ya ta'alaku utawa kirot nih iku kal kompliko dene tumak jadi isani kadhe menung wa kirdu lan ketek ngaten nggih benten nih nggih kirot karo kirdu mau onten alipe nih nggih sasampeyan pun ro onten alipe niku pitek utawa sesuatu ingkang ya kaya tumah lah ingkang memplek teng onta nih kok. Wakir tulan ketek. Oh tikir tul iku hewan-hewan khobisun kang jember. Wah sunat dipateni nih. Wasyurul tulan wasyurul tuman nopong nih. Keo nopong nih. Tuman nopong nih. Malung apa sih tuh? Wasyurul wasana ngumaro. Hame madani lapal ngumaro syurul. Namun minel girban ngaten nggih. Kakak nggih. Namun utawi surut iku namun merna minel girban sejenis ya saking gak gagah sejenis gagah. Qala Ahmad As-Sujahi wallahu alam rabbi fa'ana bi barakatihi wa hadina husna bi hurmatihim wa aminna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani.